wong bagus ingsun ketok-ketoke aku dadi Mbak Febri. Oh, aku Mas Brian, aku Mas Brian. Mas Bri. Ora apa-apa gandenganmu saiki tuwek ora apa-apa ya. Pak Rihanto. Ya. Sapa kuwi? Pak Rihanto ingkang kagungan hajat. Oh, Kami sosolen. Nggih. Pinto. Asmaraku tan bisa sun palangi sound sistemnya penak. Ari Audio sound Ari Audio kanggo nyuwara ya Nggih. penak ora nyedot suara Ning gulu ki enteng. Enteng, Jan ya, penak banget. alhamdulillah. Dasare ki syutingnya ki ya bening banget lho. Bening. Aku Wah, dadi ketok jelas. ayu. Ayu. Eh? Ayu. Saking ayune. Nganggo Z ya. Ya terus sing nyoteng ora karo miring-miring lho. Jejeg lho. Kali ngantuk-antuk ning merem kok. Gumalang kaca ingkang karya lam lam tilam amung sira kang sun antu tetelosi rawong manis baya yen tumati memanikmu mas Pun dawahaken menika memanik memanikmu. Wah, katur setunggal Duet ya, tembang. Mas. Lumantar kanca-kanca simpati campur sari. simpati campur Makarya sesarengan Ari Ari Audio. Sound System. syutingnya apa mas? Syutingnya apa? Syutinge Di tulisannya See you CPU. CPU heh? CPU. Angel meno mas jenenge apa sih? CPU. Apa jenenge? Jiyu Jihu. Dalam artian bahasa Korea. Apa? Nggih. Mangga lumantar kanca-kanca simpati campur sari. Buka dudulan mas Buka tutulan. dudulan Mangga. Halo. Wong sliramu kang dadi mani ing kalbu pindha retno kang katon malelo balengku iya tansah eling
hatiku tertanjukan semade. Rino wangi aku mau tansah ngeteni tanpa dekat ngidam tetes sing tresno satu dadi ketaline hatiku kang tansah nandang kasmaran. Wong kuning kembang jroning atiku asingku kang regeni dadi usadene aku kang nandang bronto lilanono jagat mring sliramu tansah gendeng renteng kaya mimpi tuno. Sliramu kang dadi mani ing kalbu pindharetno kang katon malelwa walengmu iya tansah eling atiku tansah kemane sumande. Regeni dadi usadene aku kang nandang bronto lilanono jagat mring sliramu tansah